Halo Lur, piye kabare Lur? Saiki aku arep jalan-jalan ning Desa Binakarsa sing ngomongnya juara 1 lomba kebersihan tingkat desa sak kecamatan. Oke, dhewe langsung ning TKP. Ya ngene iki lah Lur, kondisi dalan Desa Binakarsa wis aspal tapi wis rusak. Ya maklum ae lah Lur, jeneng dalan desa. Saiki dhewe ana ning persimpangan, persimpangan Pasar Binakarsa. Ya. Pasar iki ya bukae nek gur dina Rebo karo Minggu lho, Lur. Seminggu ping pindho lah, ya ora apa-apa lah. Pokoke dhewe arek keliling-keliling ning Desa Binakarsa iki khususe ning komplek Blok A. Iki ana ning pinggir pasar lho, Lur. Ning pinggir pasar iki. Orang-orang yang jeruk punya pikiran nih wae melebu motor-motor ini seneng nih uang lho kiri ya cukup rame lah desa ini lah lho ya kondisinya ya mis memang ini lah desa ini ya cilik sih tapi yo agak penduduk sih. Ayo dia langsung terus meluncur keliling ning komplek Blok A sing ngomongnya lomba kebersihane nomor 1 pokok kompakane saka pasang bendera gawe gapura gawe patok mini wis pokoke nomor 1 pokoke ning komplek Blok A iki. Iki Masjid Ibnu Salam Binakarsa, masjid paling apik sak Binakarsa. Kae ngarepe gedung TPA Ibnu Salam Binakarsa. Oke, lengkap lah fasilitas ini gini. Masjid enek, panggon TPA anggo anak-anak yo enek, pendidikan agama nih. Pokoknya sip lah. Saiki duluan Lur. Gapurane apik Lur. Iki yo kreativitas anak-anak muda ning kono kuwi lah. Muda-mudi ning kono kuwi. Dong gawe-gawe ngene ya. Seni-seni lah pokoknya. Oke, saiki dhewe arep meluncur ning lapangan Binakarsa, lapangan sepak bola. Ning kono lagi ngadakne pertandingan 17 Agustus. Yes, macem-macem acarane. Enek sing sepak bola bapak-bapak, sepak bola ibu-ibu, tarik tambang, panjat pinang, nangkep bebek. Alah wis akeh mbuh lomba anak-anak barang enek segala macam. Oke, sak temune ning kono. Saiki dhewe ana ning lapangan sepak bola lho. Wih, penonton aja lho. Ya ampun, rame nih cacah. Wih, bisa saksikan oleh 1000 penonton kayaknya. Jangan. Masa ini kayaknya pertandingan sepak bola bapak-bapak ini. Terus. Dengan tanah ke sebelah, langsung. Ya, diluk-diluk lah. Saiki lomba pertandingan sepak bola ibu-ibu. Woi, ngegol nih rek. Ya ampun rek, wah semaput rek. Ya ampun ya, tulungi rek. Woi, wah saking senengnya. Alah mbok deh, kiring bola nih mbok deh. Awas. Alah, bro, jauh bola nih mbok deh. Alah, mbok deh. Ya saiki lomba nangkep bebek mbok deh. Ndak no nangkep bebek, ya ampun rek. Ya, nangkep bebek. Angel rek, wala deh. Ya angel tuh rek dong. Matanya lo ditutupi ya. Lah kepriwe iki? Pokoke entuk bebek panggang kok entuk di. Iya. Ya ampun Mbok Dewi. Iya. Lah sing dicetok entuk bebek malah sikile. Lah sikile kanggone iki sikil. Mbok Dewi kepiye lho. Emang lucu jad. Kompak tenan permainan iki. Ya, penontonnya jen antusias tenan. Weh. Rame nih ta ya Allah. Piyuh. Poli bola plastik nganggo net tapi nete nganggo terpal ora ketara ya sono kene cara kecemes ndase waduh sakno yo saiki dhewe ndelok iki panjat pinang rek panjat pinang kayaknya iki seru banget iki weh hadiah macam-macam rek weh seko handuk panganan barang pecah belah kaya ono sepedane barang to ya ampun nek ceplok pi sepedane iki weh pi penonton ya Allah weh. Lagi penatiannya nyapa ya? Oh, panitiannya isek nyogrok nganu kayaknya rek.
nyogok kuwi lho apa jenenge? Oli sing diwadahi kresek lho. Men lonyo karepe. Pesertane bole yo. Ming. Lha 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 lha. Lah nek kleset kuwi iki. Lah. Wis ngrene cah. Walah pesertane grot-grot ngene iki. Yuk. Yuk. Wis tak singkat lah lerek ya. Ya ampun, ya iso ki. Nang lincah itu. Lah wong dure kaya ngono ki kok iso ya. Weh. Yang ini lah kekompakane nek panjat pinang ya rek. Weh. Ade nemen ya. Jeduncalnya apa ya rek? Weh, merdeka. Indonesia merdeka. Rame nih toh cah. Ya entuk sepeda rek. Ya ono. Ya. Saiki aku keliling meneh lah. Pokoke komplek Benekarsa blok A khususnya arep tak kelilingi. Sing ngomong juara siji, weh tak ndelok gapurane. Weh, setiap gang-gang enek gapurane enek hias-hiasane kaya hiasan-hiasan ning Bollywood India. Ya ampun rek. Ya, iki nyawang malah enek wong goncengan kelas sapa iki 17 yang keliling-keliling iki ya. Mudik kayane iki ya. Iki daerah komplek blok A jero iki rek. Sing arah ning ya lapangan lah kayane. Ya bener-bener lapangan. Langsung malah keliling-keliling-keliling. Ya, lapangane kelilingi tak nduri telo. Iki saiki ana ning komplek blok A sing pinggir sing enek lapangan bola voli. Iya, sedang main bola voli berhubung awan. Melok pertandingan mau, weh. Seru tenan deh. Asoko patok mini nih, bendera nih umbul-umbul, weh. Jan meriah tenan pokoknya. Masyarakat kini ki jan kompak tenan nih. Nia si desa nih lah, blok A gitu ya ampun cah. Oh, pawaiting cerantai lah, tapi yo apik juga sih kena di sawang-sawang. Jan di meriah nih tenan. Indonesia merdeka. Yang ke-74 ini di tahun 2019 ini dan pancen jempolan tenan iki iso iki kompak kabeh kan lorong-lorong tikus barang guys jan di variasi ngene iki beh mudah-mudine jan kompak tenan beh ya ampun iki dalan arah kebon badan yo apik koyo ngene iki ya. Wis pokoke akar keliling-keliling ya pokoke. Tak hubung-hubungi komplek blok A iki. Wis rame umbul-umbul. Nek wong lewat ya padha nonton kae mau pertandingan. Weh, meriah tenan. Warna-warni benderane. Umbul-umbule apa to cah iki? Lah kaya rumah saku kaya kok kresek ya. Layakno kresek larang. Lah jebule dienggo umbul-umbul ngene iki ta modele. Oh alah. Kapurone karyane anak-anak muda ya jan apike. Ayo, saya keliling ning turut dalan pokoke. Seperti nemu duit receh. Yo, terus ngono kuwi lur. Iki anek ning daerah persimpangan Pasar Binakarsa iki lur. Persimpangannya ini lah, jalannya urung aspal, isik lemah, tapi agak joglang-joglangan ini. Oke, ya serap popo lah dinikmati, karena jenengnya urip ning desa sing ini lah, lain karo ning kutha. Desa Binakarsa ini ono ning kecamatan Mesuji Makmur Rocky, Sumatera Selatan. Itu ono variasi ini lho. Weh, kerlap-kerlip jan. Antusias tenan iki disambut meriah tenan karo warga Binakarsa iki. Iki dalan arah balai desa, iki sebelah kiri iki balai desa Binakarsa. Ya lumayan gede sih balai desane. Ya penduduke yo akeh. Ngarep kono kuwi jejer balai desa yo ono sekolahan, yo kuwi sekolahan SD. SD Binakarsa. Nah, iki gerbange iki, gerbang sekolah SD Binakarsa iki. Iki ana SD-ne, ana ETK-ne, dadi siji. Jan pokoke kontrak.
ya wis lur, dhewe wis keliling-keliling ning blok A Binakarsa wis ndelok kekompakane jan jempolan tenan iki. Saka bendera pertandingan wis saiki aku nongkrong di pinggir dalan karo nyawang lewat lur. Yo alah. Tibane yo rame juga sih wong lewat iki. Wis tak karo ngaso ning kene tak karo ngombe es dawet iki. Sampai ketemu sesok maneh lur. Goodbye.